Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam rahayu sagung dumadi. Semoga bermanfaat dan menambah wawasan saudara semua. Ojo mbok campur karo hukum Islam, Cuk. Mergo gak bakalan ketemu, nggih napa mboten? Ayo kita berbirira adat, biarlah adat yang berbicara. Aku gregetan dengan kadang-kadang. Awake dhewe ku urip nang tanah Jawa. Sugih adat tradisi budaya. Gawe budaya gak iso senengane ngrusak budaya. Nggih napa mboten? Wong jelas lho iki adat tradisi dan budaya, bukan hukum. Nang Arab gak ono. Awake dhewe iki manggon nang Jawa, mulane nek dicampur adukne ora sah nyadran sirik, ora sah bersih desa sirik. Lho ngene iki lho gek piye jane iki? Kentuk apa piye aku iki? Mbok yo sinau sing tenanan. Ya ayyuhalladzina amanu dkhulu fis-silmi kafah. Mlebu Islam iku aja kulite tok, golek ana isine. Kacang bakal guak kulite, sing dipangan tetep isine. Nggih napa mboten? Ya kuwi belajar ngaji ki ngaji isi, aja kulitan tok. Aja mung ngaji syariat bloko, gur pinter dongeng nulis lan maca, iso nek akhire nyalahne wong tok, ngafirne wong tok. Iki oclok. Hei. Mulan surong ini kan mulan kontroversi toh. Mulane wong Jawa nuwun sewu, enek acara sedekah bumi, enek acara bersih desa. Nggih napa mboten? Ngene lho sayang. Aku jan alhamdulillah tenan. Aku iki alhamdulillah. Alhamdulillah lambene wong Jawa. Alhamdulillah. Hirobil ngalamin ngene iki. Kuwi lambene wong Jawa. Alhamdulillah aku iki dilarene nang tanah Jawa, Bu. Rasa matur suwune ora marang sak padha padane tok. Wong Jawa kuwi wong sing paling Jawa sak dunia. Lho lah iya. Kan bener to aku. Wong Jawa kuwi paling Jawa sak dunia. Tapi wong Jawa sing Jawa, nek gak Jawa ya aja ngarep-arep swarga. Wong jenenge ra Jawa kok. Saking Jawane wong Jawa, matur suwun kuwi ora marang sak padha padane alam bumi jagat sing bidak-idak ya dimatur suwuni. Awake dhewe urip nang ndukure bumi, nggih napa nggih? Allah Subhanahu wa taala dawuh, kabeh makhluk isen-isen nang lumai bumi mangkurepe langit wis tak serahne marang menung. Openono sing apik. Bumi arep mbok gawe apik ya bakal dilakoni apik. Bumi mbok gawe elek bakal disengsarakne karo bumi. Bakal teko ditiwancine jagat ngamuk. Bumi mbok tandur gak gelem tukul mergo wong wis gak gelem ngaweruhi alam. Entenono wektune. Nek wong Jawa wis ilang jawane, bakale wolak-walik ing jaman timbul goro-goro kan. Mulakno wong Jawa niku ya Allah, acara suro enek sedekah bumi, bumi sing didak iki ditandur pari tukul pari, ditandur jagung tukul jagung, urip awake dhewe nang bumi, nggih napa nggih? Urip iku jare sapa? Sing kuwasa nang bumi iki sapa? Nek kowe jawab Gusti Allah, tak jotosi. Sing kuwasa nang dukur jagat iki menungso. Khalifatul fil ardi, manusia adalah wakil Allah di muka bumi. Elek apik langit apa jare menungso, duduk apa jare Gusti? Urip apa jare menungso, duduk apa jare Gusti? Dirungokne. Wes urip apa jare Gusti Allah. Oh ya kelar gak mangan kowe. Urip apa jare Gusti Allah. Wayah bayar SPP jenah golek utangan kowe. Allah apa kata prasangka seorang hamba nek awakmu pengen sugih kerja. Lho kan ngoten sih. Urip iku apa jare awake dhewe, dudu apa jare Gusti? Dirungokne. Didik-didik wis urip nene pancen apa jare Gusti Allah kok urip iki wae ya sida kowe kaliren kowe. Allah ku Masya Allah, aku apa kata prasangka seorang hambaku. Kudu kuwi lho. Mulane ayo ada tradisi budaya termasuk sedekah bumi, bersih desa. Desane sampean ki apa reget sakjane? Iki mau aku krungu acara bersih desa karo Muharraman nggih napa nggih? Desamu ki apa reget? Sing reget sapa? Sing reget menungsone.
mulakno nek tonge pengen dadi baldatun thayyibatun warabun ghafur siji rukun, nomor loro gayub, nomor telu andhap asor marang sapadha padane ngibadah marang Gusti Allah sing paling utama. Lho iki lho desa bakal resik karepe dhewe. Mulakno sing diresik ya apane atine dhewe. Nek wis penghuni suatu daerah, penghuni suatu kampung duweni tatanan iman akhlak marang Gusti Allah apik, jangan kuatir bro malinge wedi mlebu kok. Mlebu wedi maling kuwi. Mergo apa? Wonge kabeh padha eling. Nggih napa mboten? Wong saiki kadang-kadang ngawruhi alam wis moh. Ayate Allah loro, siji kauliah, loro kauniyah. Kauliah wujude Quran, bocah cilik iso maca. Nggih napa nggih? Nomor loro kauniyah, sing gak tertulis. Dawe wong tua biyen enek kitab teles, enek kitab gak. Nggih napa mboten? Leres ngoten Mbah nggih. Dawe Gustir, ayat tanpa dinulis iso diwo wujude wejangan guru waski. Lho niku lho. Ayo jajal sik Gustir. Kali ini, mohon maaf jika ada salah kata. Itu mutlak salah saya dan sampai jumpa di video selanjutnya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu rahayu rahayu.